L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Macam-macam direktorat-direktorat songko kementerian LVV, wes nyuko aki rencana kawicaksanan ona dina jemua tanggal 17 Juni sing wes kepungkur marang Bapak Presiden Santoki kanggo proyek-proyek sing kementerian bisa nandangi sing paling cepet kanggo hasili sak cepete. Presentasi rencana kawicaksanan iki ona ing kraton presiden sing uga dirawi karo Menteri Parmanan Seudin songko kementerian LVV. Rombongan presiden sing dipimpin tinem Bapak Presiden Santoki wis ngrawuhi ana dina Setu tanggal 18 Juni sing wis kepungkur ana Kuldip Singh Port Facility NV ana daerah Dagefeld. Bapak Presiden Santoki keliling ana shore base ongko siji sing bakal dijembarake ana taun 2024 lan fasilitas iku bakal bisa bantu kanggo pembangunan sektor lenga lan gas. Kuto iki kanggo awa ETV, iki jenenge kanggo Paramaribo Urban Rehabilitation Program, PURP, sing tinginjar ake ono dino Setu tanggal 18 Juni tahun 2024, songko jongeran kampanye ono ing Universitas Anton de Kom. Kanggo pembukaan programa iku, ono dino informasi, kanggo siswa-siswa supaya bisa mangerteni, kanggo proyek Recharging the Historical Town. Siswa-siswa bisa maringi saran kanggo pembangunan lestari kuto. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.